setunggal kok Pak sikile wingi. Providen. Sanadyan dok panggonan ananging tunggal sejati menika nyuwun sewu KPB Nusantara niku anggotanipun Mas Eko Krempeng KPB dalam itu nggih wis kandang. Oh, saya Pak saya. Ya ini pekerjaanipun pedagang bakso keliling wonten Tang. Oh, sak menika sampun terus bakso nggih Pak. Alhamdulillah. Bakso kiri kok sing Niku ada perintah acara tumbak cucuan lho. Menika engkang dengan bawa apa penasaran? Wedhus prakosane sinten? Niku lho. Sing putih niku. Tego-tegone ganteng kok dijerone wedhus prakosane niku. Gimana kacamata apa pikiran muka? Tapi kalau begini alhamdulillah kok kami wonten Tangerang pas waktu niku nderek Pak Tarmo alhamdulillah. Wong nggih niku darah putih tidak. Iku sing nderek Pak Nato Sabdo nggih. Ketung samine kesang mugia tambahnya wiji matur sembah Terima kasih.